sing nganti mari. Sapa? Itu sapa? Ganti anu apa kuwi? Aku ngefan banget karo Piai iki. Najan beliau urung tau ngerti aku. Sapa? Lencir kuning irunge mancung. Sapa? Piyaine cilik. Sapa? Mbak Prikel Pangayon. Oh. Dan kaya MC ya. Anu Mas, disepoti Mas. Apa? Ah. Lurocin nemo lurocin nem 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 nem. Simba. Tutke Mbah. Simba. Prikel. Balungane mok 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 mok. Ayo. Simbak Prikel Pangayon. Monggo rawuh wonten mriki. Pak Prikel. Iki wayang wayang kulit apa film horor? Ngene iki nek Mbak Prigel wis anu lho, wis apa jenenge viral jan. Viral. Aku nganti junggal-junggal iki viral. Blas, gak ora. Ora ngono, bocah ayune kok ngene iringane jengat-jengat. Ayo, Nduk, protes kuwi, protesen. Menika Pak Dalang Samandiman nggih. Sugeng Pocot Samandiman. apa asmane Mas apa? Aku lali. Sarmidon. Pak Sarmidun nggih. Sugeng dalu Pak De, nyun sewu. Nggih. Wah, kesempatan. Kowe jalan kodang kok tergalek jenenge Ki Sarapan. Menika dalang saking Cina to Pak De? Cok sabar. Iya kok iso. Sipit Tak kandhani. Ora kok Cina. pripun? Gredeg lho urip atu nganti ngene terus. Sipit piye? Ngantuk jenengan. Kok ngantuk. Nah, itu. Mbak, kula niku ngefan banget kalian jenengan. Bengi iki alhamdulillah iso ketemu. Alhamdulillah. Iso salaman kalian jenengan. Ternyata ombake ning jaba nek Mbak Prigelayu tur duwe gigi kelinci iki betul. Bayi. Untu iso kaya ngono. Bayi. Gigitane bayi. Nyem. Jenengan kok iso mikir tekan gigitan barang ki lho. Nek dahar daging apa nang gigit? Ora. Oh ngaten. Sarmadi kan kepethuk wong ayu sarape kumat. Sok ngono bekar-bekar. Hati-hati lho kowe kok iso dikremus karo kuwi lho. Aja sejak-sejak. Iki agar kumat ngawur kuwi bocah kuwi. Lah iya. Kok lah iya lagi. Nggih. Lah nggih. Mas Sereng borong dipun egone mriku. Borong apa? Borong diugone piye carane ben Mbak Prigel suarane tambah jos. Terus ben idolane sing wah ngene YouTube-YouTube tembak. Wah. No. Mbok sesuk priksa kowe. Periksa ngapa? Ketoke saya nemen no. Ya jenenge orang itu. Kagum itu boleh, tapi jangan berlebihan. Wong ki nek seneng karo wong, ekspresine beda-beda. Betul. Niki nek seneng karo wong ngene tok. Ora iso apa. Nah aku pancen tak uapkan apa enake nggih Mbak nggih. Dadi kepethuk wong wedok ayu ngono. Iya ngono kok. Ayo untune Pak putih. Aku kok malah wedi to Pak De Pak Samandiman iki. Aja meneh kowe aku kancane wedi kok. Wis wedi aku. Kowe wis dimaklumi. Kowe ngerti Sarmadi kok ngono apa? Kuwi nggo nutupi grogi. Hei, betul. Mbak Prigel nyanyi nama. Mas aku kok supporter bal ya. Kok nembang apa? Kowe nyuwun karo kanca-kanca abdi. Niki sing rame mawon ya Pak De. Sing rame apa? Ben menutupi grogine Pak Samandiman Sarmadi. nggih. Gerajakane Mas. Oke. Setuju nggih? Gerajakan banyu biru. Banyuwangi. Banyuwangi kuwi enek banyu birine. Ajar, Pak. Kowe kayane mangan batan. Yo Mbak yo. Dibawani mboten, Mbak? Oh langsung mawon. Iki wis jam 4 kok. Oke. Ya
Ya. Yunda. Yuk, sik Mbak, sik. Masih ngene ya. Nah. Kenonane sing cemplung. Kerajakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi lanang wadon hang nekani yang akan susahing ati longgoreng pasir pasiran samburan reretoan ambi mangan selonjoran lanang wadon ubyer-ubyeran gandeng tangan reng pinggiran pinggir pesisir gerak zakat bisik-bisik semayanan matri Manut, Dak. janji orep biareng sir-siran ambi gandengan gendeng asli Banyuwangian Rasakan Banyuwangi yo. Kerajakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi lanang wadon hang nekani angin yang akan susahing ati longgoreng pasir pasiran samburan reretoan ambi mangan selonjoran lanang wadon ubyer-ubyeran gandeng tangan reng pinggiran pinggir
luar biasa. Matur Mbah nuwun Pak De. Nggih, matur Mugi-mugi nuwun. jenengan sehat selalu nggih. Amin, amin ya Allah. Benjing mayang teng pundi yo? Alhamdulillah mayang wonten Solo. Weh, tanggapan. Tanggapan. Mulang. Mayang niku mung nderekne Mas e kok. Wong ki weh Matur nuwun Pak Prigel. Nggih. hariane pengajar ono SMKI. Oh ngaten nggih. Sekolah menengah karepe Karawitan. apa? Karawitan. Oh karawitan tak kira karepe Nggih. dhewe. Niku wonten kathah jurusan pedalangan, karawitan, tari, musik, nggih. Jenengan sing mucal anu nggih, gambar. Nun? Gambar. Kok saged Loh, gambar napa pedalangan jenengan? pedalangan. Oh, pedalangan. Dalangan, yo pelek, yo slebor, Mbok porok sisan. tukang sepeda kok. Nggih, Makasih. sehat selalu nggih. Nggih, amin amin. Pak amin. Dalang, Nggih. terima kasih Pak De, gareng, Sama-sama. panjang umur nggih. Amin sayangku. Nah, dan luar biasa.